Pramrata Jayamrata ayo. Mati ngadeg kowe Dewabrata. Mripat mloro ora ndedelok. Iki gamanmu. Tak balekake ora katut sak sing duwe tak sembah 10 taun. Maju, maju. Wah. Wah. Mundur, mundur. Kantakane tanpa sangkan dari Saraswati sayang dianggayang di lakane Diagung pangaksama jengandika Sang Kusuma Dewi. Pestunipun waleh-waleh menapa munduring Sang Raja Nerpati Sewu Negari kala wau inggih labet saking tumandang kula. Raden, rombong ing atiku tanpa upama dene jeneng sira Raden Dewabrata. Wis bangkit angisas angkara murka ingkang dumadi saka moganing para raja. Banjur kepiye kersamu Raden? Semeneng ayu. Inggih estunipun waleh-waleh menapa? Sawanipun Dewabrata wonten ing ngarsa jengandika Sang Kusuma Dewi apit anuhuni menapa ingkang dados panangising batos Kanjeng Rama Prabu Sentanu Dewa prengten dalu anggung kepi-kepi kayungyun kepingin lelumban madyaning bebrayan agung kalian paduka Sang Kusuma Dewi.
Raden, aja gumampang wong atuamu bakal nggarwa marang aku sabab isih ana bebono ingkang durung nate tak lairake Raden. Aduh Sumodewi, sampun malih ingkang nama Mas Picis Raja Brana pinten judang pinten prau tetep badhe kula wujudi. Menawi paduka mundhut eden-eden kasuwargan, kula mboten badhe mundur sejangkah tetep kula sembadani pamundhut jengandika Kusmadewi. Mila monggo kula aturi paring dawuh menapa kekudanganipun mangke Dewa Brata ingkang minangka dadaning kewuh cucuking Adiloga. Raden Dewa Brata, kula wonten pangandika. Aku saguh kagarwa Prabu Sentanu. Nanging aku duwe penjaluk besok ingkang gumanti Ratu Ngastina kudu turun saka aku Raden. Sumodewi, apa Raden? Prastawa dawuh jengandika dhateng kula. Persasat samendhang boten wonten ingkang karempit. Senadyan Dewa Brata wonten negari Ngastina menika sampun winisuda dados pangeran pati. Ingkang tegesipun ing benjang kula calon gumanti nata. Nanging labet saking setya bekti kula dhateng Kanjeng Rama Prabu Sentanu murih kasembadaning sedya anggen kula mboyong jengandika Sumadewi dhateng negari Ngastina kunjuk wonten ngersanipun Kanjeng Rama minangka kekancinganing rembag. Dinten menika kula prasetya mugi sineksen bumi langit saisinipun kula nglilakaken kalenggan tuwin kamukten kedhaton Ngastina. Kula sampun prasetya gesang kula slaminipun boten kepengin jumeneng Ratu Raden Ayu. Swaraning jagat anak seni dateng prasetyaning Sang Dewa Brata ing benjang datan kastu jumeneng Nalendra. Mangkono ririh pangandikaning Sang Kusumadewi Durgandini. Raden Dewa Brata, Raden Dewa Brata, kula wonten dawuh sumpah prasetyamu mangkono mau tumraping Durgandini aku isih sangga runggi Raden. Raden Ayu, Raden Ayu, keparenga kula munjuk atur. Kados pundi kula sampun nglilakaken kamukten negari Ngastina. Kula sampun sumpah boten kepengin dados ratu benjang ingkang gumanti nata Ngastina. Kula sumanggaaken dhateng tedhak turun saking paduka Kusumadewi. Nanging kenging menapa jengandika Raden Ayu teka taksih sangga runggi. Lajeng taksih kirang menapa malih Raden Ayu. Aku isih durung percaya jalaran
ingkang nibakake sumpah prasetya mung sira dhewe. Sapa ngerti yen to tedhak turunmu besok banjur padha gugat njaluk bali kamukten Ngastina krana mestine wae padha rumangsa yen to kuwi darbeke wong tuane. Mulatiku isih durung gelem nampa lan durung percaya marang sumpah Raden Dewabrata. Jebul sak lembut-lembuting banyu isih luwih lembut gagasaning menungso. Iya to iya. Iya, Kusuma Dewi. Labet saking bekti kula dhateng Kanjeng Rama sepisan malih kula badhe nglairaken sumpah prasetya ingkang suraosipun kangge mbuktekaken bilih pamundhut paduka wau tetep kula sendikani. Wondene ucap sumpah kula mekaten, jagat saisinipun mugi neksenana. Wiwit dinten nika kula nedya nglampahi wadat Raden Ayu. Raden aku bungah, aku bombong tinucap ingkang sineksen kahanan. Katondo keblat papat limo pancer kabeh kaya bisa ngawruhi marang ucape Raden Dewabrata. Raden Ayu, salamining gesang kula mboten badhe cecaketan kalian wanita. Sampun to ingkang gepuk singgol kalian pawestri. Mambet keringetipun wanita kewala kula mboten purun. Wiwit dinten menika ngantos sak puting gesang kula niat badhe ngras Brahmari ingkang tegesipun kula ngudi kancen nebane mataning donya. Sedaya kula mampu kula satus ing selami-lami kula mboten badhe gadah turun Raden